Banter jan kok. Hai cek aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah mati. Urung dikei mindo. Ah, sajake kok ketoke kok gak semangat belas. Tak baleni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya jek rame ning nyauri dalam hati. Nek mboke sing bianter ya tambah bianter nek nyapri. Hai nggih, ngaturaken wilujeng dalu sugeng pepanggihan kalian sandiwara ketoprak Warga Karya Utama. Ingkang mijilisaken kedung ringin kene ya ndak ya. Ingkang dipun sesepi dening Bapak Palapi. Di wonge? Di wonge sing di. Wonge sing Bisa budhe ngitung-ngitung. dhuwur. Bisa. Wetenge yo gedhe. Gede sak kabeh. Dompete yo gedhe. Iso Ning ngantek diadai sak. embol-embol. Sake yo gedhe. Mergo bar adol sapi. Apa ya? Kok fitnah kowe iki ngonyek kowe iki. Tabungane Pak Palapi iki wo 3M. Kaya mahar-mahar sing Mahar iki, lagi Mbak pirang. Arman. Ha nggih matur sembah nuwun kagem Bapak Iya Diono. Sak keluarga ya ndak ya sampun kersani nimbali ketoprak warga Karya Utama. Matur sembah nuwun. Paring pandenga ya ndak ya mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah. Acarane apa iki? Biasane nek anak padi-padi ngono kae apa? Sing Anek ngene iki. montore kowe engko gondol sitok ya oleh. Sitokan ya. Ya. Oke, Angger kowe ning gandos ning kene ndak rapopo. Apa dongane ndak? Mugi-mugi Bapak ya Diono sak keluarga pinaringan rezeki ingkang kathah, murah sandang murah pangan. Panjang yuswanipun. Amin Allahumma. Amin. Amin. Kagem Mbak manten, Mbak sapa Mang Anin dia. Anin Mbak Anin lah, Mbak Anin dan Mas sapa Mang? Lari Aku aku rong Gilang. kenalan. Mas Gilang nduk paring pandonga. Moga dadi keluarga Samawa ya, Mbak. Samawa. Enggal diparingi keturunan. Nduk. 2 anak cukup. Dua anak ya Suksesno programe pemerintah ya, Mbak. Ya jakake Jangan pusing akeh. anak akeh. Nek ambiyen banyak anak banyak rezeki, nek saiki bangkrut. Saiki iki jian mbah piye heeh. Iki wektune wis wengi ya, Mbak. Iki kerja bareng Rahmat Joting dan Sultan Audio jan luar biasa. Iki ae caos liver ya ndok ya. Ana wedal saiki. Iki mau ana transferan online banyak sekali. Alhamdulillah terima kasih pokoknya kagem Mbak panggung bersyukur. Mei dan Mas Bolodot. Bolodot nek. Bolodot. Bolodot jos. Transfer Bu saiki zamane kandhane ya Mbak Mei yang ada di Jakarta. Sing boten Salam betoke salam. saged Pak niku. Kiris. Pakai kuris. Mbak Mei nyuwunane apa cobane urip Mas Bolodot wau. Apa mang tresno sudra kalih kirim Allah, munggah jenenge. balik. Mbak Ninis ndek siang wau sinarengan. Oh, akeh. Terus anak lagi Lila. Utangnya Banyak makan, sekali. Mbak. Ndang dis. Yuk satu persatu pacobane ngurip dulu. Monggo Mas Diskete isih Bagus. ana ora? Pacobane Pacobane ngurip. urip. Iki mau jane apa tak buka nganggo dijenan. Ora sido. Wis jam 1. Jam setengah pukul. Ya.
telepon spesial kagem Mbak Mei. ya. Semoga yang di Jakarta Mbak Mei lancar terus urusannya ya Ndok, rezekinya Amin. lancar. Amin. Iki mau Mbak Manten katanya mau nyawer. Mau minta nyanyi. lagu. Sawer. Sudah bobok kah Mbak Mantenku, Ah, ah. Mbak Ani? Dari samping ada Kusuma Wijaya. Oh iya, Kusuma Wijaya. Oke. Antri ya. Saya ya sabar. Sabar kedek awani akeh. Mbak Manten dah bobok, Bu. Katanya mau mriku weh ndek siang wau. Jane yo ayaing lilir. Wayang lilir. Heeh. Ndak wis bobok. Lilir. Anake dinggokno pinggir. Pe opo? Heeh. Mbak Anin, katanya mau minta lagu. Mbak Anin yang mana Mbak Anin? Enggak jadi. Aduh ya Allah lemes. Ya Allah. Iki urung sesuk. Gedek-gedek ndek awan tak takoki, Nduk. Njaluk lagu apa ora jereng kok bengi tak Wis kadung berdaya. lemes. Tak berdaya. Ya tak tampilke anak emboke bersama Ah. Jong Endang. Iya, Iki mau permintaannya Mas Baladan, Ndok. Apa, Mbak? Apa jenenge Mang? Lali. Anu Tresno Sudro sama Kere munggah bale. Milih ndi? Kawilah. Tak miki lho kowe. Nyah, gage. Gage ae kowe iki sing gedhe dhuwur kok emboke ngene ya kudu. Lilo, Mbak. Lilo. Iya, nek lilo barang lali kowe. Dicengklong lho kowe. Ya spesial kanggo Mbak Dewi. Dewi Dewi. Wilokah. Heeh. Endi wong? Nyawere ya kiuris padha ae. Lilo Mas, Mas bagus ya. Dicapcus. Kenapa? Apa nyerep tukang son?
lokal. Ki langsung ya nduk ya permintaan soalnya banyak sekali. Kok nek Apa, random Mas? digas nek ra nututi, Mbak. Kusuma Wijaya. Heeh. Kusuma ning ati. Duit 15.000 kok njuk 2 lagu ya. Ya tak setel lah YouTube lho. Walah sangu apa ora? Ya ampun. Walah ya sangu e. Wah ya jenenge sapa le, Cah? Wes payak. Iwak payak. Wih. Untune Wes entek. rabi purung. Loh, kok rabi burung? Sunat burung. Sunat purung kok rabi purung. Didono to. Aku mah muni sunat purung kok rabi purung. Jan pikiran tidak sesuai dengan kata-kata. Ki mang apa jenenge? Kusumane ati. Kusumane Mau ati. Kusuma Wijaya. Ya Allah, ya Allah, terima Ikut nututi kasih. apa ora? Heeh. Ayo Kusuma Wijaya sik yuk. Dir. Sinarengan sik ya wis nek ngono Mbak Ninis tadi siang. Cinta. Yuk, Mbak Nini salam-salam. Semoga lancar kerjanya di Cepu ya Nduk ya. Tak kon ngenteni ya geger balik kok embuh HP. Oh, HP lembur jarene. Nggih, monggo. Bapak sabar nggih. Iki mah ya Pak ya manut lho ya. Aku kok bingung ngene iki. Ayo, tangan di atas, kaki diangkat. Padangnya meledek. Nia, kalau jaelah. Wah, sing
sudah. Iki karena permintaan langsung ya Ndok. Permintaannya apa Mbak? Jasudan. Bapak Jasudan. Kok Bapak Jasudan kepiye ta? Nyawer 100.000. Nggih, leres Bapak Njaluk Jasudan. bojo galak. Bojo galak. Apa mang? Tambal ban. Selendang biru. Pak cara mana tak rangkep dadi satu no piye, Pak? Tak ruangkep ngono piye? Cara mana? Setuju apa ora? Hah? Nggih langsung nggih. Sarep-sarep mawon nggih. Njaluk. Waktune mepet Sik, sik. jalukane akeh piye? Sudra, Resno Sudra sik. Mas Mang lo bolodot urung diparingi. Heeh, engko nek nang. Sik ya sabar yo, ki soalé sing nyamper Nggih Bapak. Iya, aku semua Wijaya to. Innallaha ma'asobiri. Ya, sik. Wong Sik. sabar. Aku tak layani STM dia mau lho, Mas. Sayangku. Bathuke Ya Allah, tak jeloke meteng lho kowe ngo. Jaluk mburi ya antri. Resna Sudra. Enak apa ora, Mas? Sik. Gamelan. Sak rep ae, heeh. Langsung ku semua Wijaya ono piye? Ya? Tresna Sudra. Wes Mas Bolodot pasti mengerti ini. Mas Saya Bolodot keadaan Jas. terdesak. Ayo. Ijo Pak. Ijo Pak ki langsung Pak. Sabar ijek digoleki. Sabar nggih Pak nggih, sabar alah bagus sih. Lho utune nek ana cendelane ngono lho. Kuwi mono rong tukul. Ya Pak ya. Ya goyang Pak ben awet enom. Tresno tak belani nganti tekan pati. Tresnoku mung kanggo sira, kusuma bagus sing merati. Awan bengi ra bisa lali tansah eling sliramu Nganti kapan aku ra ngerti iso nyanding
metoke Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Nggih, terima kasih. Pak aku tembok sangoni ae aku ya ora penak. Bojo loro. Bojo loro. nggih. Bapak jas hujan saiki lho ngesakno cah engko ndak iso ora iso turu. Iso. Bapak sinten niki nggih? Bapak sinten? Mas Bagus, bojo galak metoke Mas selendang Brawo. biru. Selendang biru. Pak, Pak jas hujan. Pak, bojo galak metoke tambal ban. Nggih, tak ruangkep nggih. Engko sing selendang biru dhewean, ya. Lah ya Allah gantenge Pakku. Ina. Go. Bojo galak. Kaya ngene. Lho. Bocah imut-imut. Ina. Lho apa? Kaya ngene ra bojo galak lho apa? Lah ya tak mingi kowe engko. Ayo In. Bojo galak yuk, ya wes yuk, mboke wes. Engko iki kere munggah bale ya urung lho, aku kok sedih ngene iki. Ya wes, anu saiki lho, Nabila. Bojo galak, ning kok gak pacar galak lho ya. Aja galak-galak ya Cak Ayu. Wis nasibe kudu kaya ngene. Duwe bojo ora tau ngapake. Seneng nureng ngomongane sangat. Kudu tak trimo bojoku pancen galak. Yo! Saben dina rasane ora Masake bojoku sing
jodohan. Jodohan. Lanjut, wes lanjut. Goyang, goyang. Nia, ayo. Bebo, ayo. Loh, kok sik? Pak, sik ah. Ijek sak Ceritaan saiki lho, kok aku seneni wong-wong. Sik ya. Ya, sik Mas. Ya sik penonton. Sik, harap tenang. Sing tenang. Ning kene kok ngantos santai. Harap tenang anak-anak, harap tenang. Sik. Mas, rungokno ya. Kere munggah bale, sarap-sarap. Hah? Gak enek. Gak enek. Heeh. Lah apa Lanjut. iki? Tali kotang, podang kuning, merah jambu. Wes ya Mas, hop. Tidak menerima saweran lagi. Pusing kepalaku ya. Wes pusing aku. Ya, engko tak elingno. Tali kotang sik. Tali kotang ki wis nggih pangge terakhir wes moh aku. Ya lagi iki aku mau nampa saweran. Ngeluh. Luar biasa, terima kasih nggih sedaya mawon. Lanangan tunjukkan pesonamu. Tali kotang, podang kuning, mbah campur engko. Ya. Duet.
Cia, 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 cia. Jematur sembah nuwun lunas